Bola dhewe cah. Halo Mas. Halo Mas, halo Mas. Halo Mbak. Piye? Sampean warga PSHT toh Mbak? Gadungan Mas. Ojo nggak efek-efek guyu nih Mbak. Rodok sebel aku. Oh, ojo akan guyu. Iya lek maksudnya lek guyu sampean ae sing guyu ojo Oke. efeke. Waalaikumsalam. Sampeyan ajak PK toh? Sampeyan dulur pundi Mbak? Jember Mas. Jembere pundi? Jenggawa. Musikmu buanter Mbak. Iya. Masuk karo nang aku. Apa? Masuk karo nang aku. Ero. Sopo? Tapi jenenge sing gak ero. Iku lek jenenge. Lha maksudnya kan kenal kan kenal jenenge, kenal kenal sekabehane ngono lho Mbak. Ya paling dolanku sing kurang ada Mbak. Aku Jemberku Tanggul Mbak. Loh, oh Jember. Aku ki Jember. Ayo tetep Erna. Nah, kuwi repote aku gak iso basa Madura. Ya padha. Lah sampean kok gak iso basa Madura? Nah asline bapakku Jawa, ibuku Jawa, ibuku Lamongan. Iki ndek Surabaya. Lah sampean ki Masih. gak lahir Jember. Sampean ki duduk kelahiran Jember to? Kelahiran Jember, tapi gak Sadura. Oh, Makasih, ini Kak. mau sekedarnya. Aku sering kumpul dengan Mas Ferdi kok. Biyen tapi Neng kono Darjo kono. Medion. Oh. Tapi sampean gak kenal aku ya, Mbak yo. Ero? Loh. Aku berarti sing dolane kurang adoh berarti. Sekarang niken rek. Kak Zaini welcome. Mosok niken sing nganu kae. Penyanyi. Udah ngadi-ngadi. Iku niken Salindri, iki niken Selendrong. Makasih Kak. Aku kalah Mbak, lek PK musuh dulur dhewe. Mana ada? Kenapa ketawa? Sampean menang 18 kali guys PK mbak sapa ae Mbak? Mbak uang mau sampai demit. Demit. Sing kae niken Salindri, sing iki niken Salindri. Wow. Tetap layar no. Kan gue banyak Sampean? gue. Sampean si aktif ngelatih Mbak? Enggak. Lah sampean santan piro Mbak? 2030 mangan sate. Aduh. Tenanan aku takoke Mbak. Kandani kok. Coba takonan ndek kono, niken apa nih Sahid ngono. Coba takonan. Pernah terlibat dengan karo Said? Sampeyan ki pernah terlibat hubungan karo Said? Tulen. Sampeyan iki lho pernah hubungan karo Mas Said? Embo, takon di wong-wong. Pacare ya? Ngadi-ngadi. Litingku ini Ken. Saya itu Mas. 2000 pinten Mas? Mosok saurane 2030. Warganya dinane sore iku dinane di apa di sana dinane. Tahu nono. Apa warganya lah aku Mas. Mbak? 20. Bocah memang. Gak Iya. kerja Mbak? Enggak, pengangguran. Gak, sampean timbangan umur 20 timbangan ra kerja rabi ya Mbak? Terlalu sampai dirabi. Amal sah. Lah wingke, Sahid wingke. Anjir bakal basiku. Enggak leon. Melaku kadang kesendung.
Nah, ini kena copyright ngono. Sampeyan saiki ning Surabaya, Mbak. Lah sampeyan kok sering dolan ning Medion wi mek apa? Ngumpul-ngumpul wi. Iya, sambang. Tahu kumpul Mas Al, pembisan, Mas Alek. Mau ngaku tok sing gak iki. Gak tahu ketemu. Ayo Mbak, somben collab Mbak. Oke. Ya wis, sampean follow TikTokku nek nu. Engko tak follow back. Udah. Dadah. Oke. Mari kita bersila.